kacarita prikala semanten Sang Sukma Wicara Sukma langgeng ingkang wonten alam antaya Bandayuda Sukma Wicara dipun bujung Sukma langgeng Sukma Wicara manukma dhateng jagatnya nata Ndarawati ingkang wujud Gandharwa sak Prabata Suta Sukma langgeng manukma wonten jagatnya Raden Arjuna walut pang jati kekalihnya Pripun Gus? Pancen Kakang Semar kokohan Prabu Bathara Kresna kelakon ngatasara kayangan. Dados Ndara Janaka sampun saged nututi rakamu to mengkono Kakang Semar. Nanging rakamu niku dasare Nalendra Waskita waspada tur digdaya. Dereng jaget jugar anggenipun semadi nanging upaminipun peksi ingkang uwal saking kurunganipun sampun wangsul ngoten lho mengkono Kakang Semar banjur aku kudu kepiye kedadipun wungu carane sinuwun Ndarawati niku nek tapa wujud buta niku mbok di pulasara sing kados pundi mesti mboten saged kalampah bisane kelakon Petro Nun kowe sing tak dapuk gugah sinuwun Ndarawati Ndara Janaka ora kersa wungu kok aja mremeng aku ya nganggo srana ngono sranane napa mo kene kowe nyedhakana ampeyane sinuwun Ndarawati kae ra ana wulu cumbu rambut iya rambut ki nek mapan ana jempol ki jenenge wulu cumbu rambut ki sejenggon siji jenenge kok oh iya to kok aja main-main sene nggon sikil jempol kae wulu cumbu nggon dhuwur bathuk ki jenenge sinom dhuwur mripat jenenge alis terus idep ana telapukan nggon irung kuwi ringos nggon ngisor irung brengos janggut jenenge jenggot nggon dada jenenge simbar sikil wulu cumbu lah kok malah dilangkai kuwi larangane negara pokoke sejenggon siji jenenge ngono wae oh iya ya oke lajeng pripun, Mbok? Kuwi wulu cumbune sinuwun Ndarawati, kowe goleka pecut untung-untungane pecut enggal disambungke karo wulu cumbu. Mengko banjur gereten mesti sinuwun Prabu Ndarawati mesti bisa wungu mengko nek ana dukane aku mengko sing tanggung jawab. Oke. Wah, nggih. Tak ubetne ning untung-untunganing pecut iya banjur sendalan mengko kacarita Kilurah Petro anggenipun wungu nata Ndarawati wulu cumbu dipun ubetaken layan untung-untunganing pecut satemasi nendal posdo sanalika saged wungu nata Ndarawati jamun tapindho kinetap netra kocak ngondarandir
bala percoko belah yang tete kulolodro mas patik rojo dewaku sopo sing wani gagu ora gelem semingkir ora minggat tak untal Wisnu kowe kena dadi brahala semono gedene kena wong kene agi mempeng gedhe iki gampang ning kowe eling aku sapa upama kowe ora ngerti karo bendaraku kudune ngerti karo aku ki sapa upama kowe pangling karo aku kudune ora pangling karo bendaraku mergo jatine Wisnu kuwi ana loro mergo kowe karo bendaraku kuwi siji dadi loro loro dadi siji yaiku Wisnu Murti karo Wisnu Nara Wisnu Murti ki Wisnu Kawaskitan Wisnu Nara panjalmane Sanghyang Suwerna Wisnu Pambrasta ambeke Angkara lah nek kowe dadak dadi buta sing gumun sapa Semar ora gumun karo kowe mergo kowe iki siji dadi loro loro dadi siji nek aku gelem ora mung cukup dadi loro dadi songo tak lakoni nanging Semar ora bakal ngumbar kanthi dayan ayo enggal kowe racun ten Wisnu leng-leng trio bangun saya drodok sang bala srewu badar nata Ndarawati Kadangipun Kakang Dimas Arjuna kula Koko Prabu isih nesu karepun Kakang inggih upama kowe nesu ya wis ora maido wong nek kagol ya wis lumrah to nesu kuwi inggih ayo wong kagol iki ora nesu ora piye-piye sapa wong sing ora nesu ora dinehi ora kagol Bagong aja ora-ora kowe rene yo. Wegah. Loro ya tempiling. Kowe karo ratu kok sembrono. Arjuna segedhe pangapuramu. Aku tuh mindak kaya mengkene iki, iku sing tak rekodaya kejaba ya kadangku kadang Pandhawa. Sabdane Wang Jagatnata jitap cara kena liyane pun Kakang ngerti lumampahing jitap cara perang Bratayuda. Inggih. Nggih Gus, kula aturi pitados klayan ingkang raka Sinuwun Ndarawati. Yen to Sinuwun Ndarawati menika ratu panjalmaning Wisnu. Benjang ingkang badhe mujangganipun kadang Pandhawa. Iya Kakang Semar. Kula Dimas ayo kowe aja cilik atimu. Merga pati uripe Kresna tak pisusungke klayan kadangku Pandhawa. Kula nuwun inggih Koko Prabu. Perwata sutu aku besok perang Bratayuda Jaya Binangun mujanggani kadangku Pandhawa pratanipun Prabu Baladewa Yai Kresna pun Kakang sing teko Yai
Wonten menapa Kakang Prabu? Yai Kresna. Kula Kakang Prabu, aku krungu kabar. Jare sing bisa mungu Yai Kresna Dimas Janaka iya. Kula nuwun inggih. Monggo sadurunge Janaka teka Yai Drudara lan pun Kakang wis nglesot ora bali makambang. Kowe dibaya karo Pandhawa. Inggih amargi ingkang saged mungu ingkang rayi kadang kula Dimas Arjuna. Pramila kula kedah kaboyong wonten Ngamarta. Ora iso. Kowe linga ya pun Kakang ki sapa? Pun Kakang ki sapa? Kadang kula sepuh nek kowe sekelingan kudune manut karo aku. Tak boyong kula ngestina. Ora ketang sakedheping netra para Kurawa unggul jayane. Mboten Kakang Prabu. Kula mboten badhe wonten nagare ngastina Kakang kula tak rudok beksa Kyai Kresna. Aja Druhun Dimawanana kaangke Yai Kresna ban cindhe ban siladan reka-reka nek karo Pandhawa lan Kurawa. Putine dhisik Yai Duryudana klan Kurawa lah kok malah sing diboti Pandhawa Druhun. Gawe muntape nata Mandura Nenggala tampal abuk. Mlayu raido telorok Nenggala diadi gladran Druhun Dimawanana kaangke kacarita rikala semanten nata Ndarawati kabujung Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngasta Nenggala kalepasaken tumanem wonten Bantala. Nata Ndarawati ambles Bantala swantenipun mimba bumi cipta wirganira Prabu Bathara Kresna ingkang mimba Bantala. Waduh Baladewa, aku luput apa Baladewa? Lho, kowe iki sapa? Aku Bantala kang tak lepasi senjata apa senjata Nanggala. Luputku apa Baladewa, aku ora desa. Lah kok kowe nglepaske Nenggala tumanem ana Bantala, aku ora trima. Mongko Bantala kurangane kepiye to nggone caos pisungsung kelayan manungsa titah Hyang Widi. Digaru diluku ora males ala, maling malah males kebecikan marang titah. Lah kok kowe menang-menang kowe nibake Nanggala karo aku. Waduh. Mati aku ora trima. Ya aku njaluk pangapura. Upama aku luput nglepaske Nenggala tumanem ana bumi. Nanging bareng kebacut aku ora trima Baladewa. Ya midhangetno besok. Lamun wis tekan titik mangsa pecating sukmamu. Aku nibake sot besok kowe bakal dipipit karo bumi sapi itu. Waduh, mati aku Yai Kresna aku jalan dulu Yai.
Yai Kresna aku njaluk tulung Yai. Wonten menapa Kakang Prabu? Aku mau lak bondo yuda kelayan Yai Kresna. Nggih. Saka muntapku aku nglepaske nenggala. Terangane nenggala tumanem ora Bantala. Lemahe bisa guneman kaya aku kowe. Ora trima mergo tak lepasi nenggala banjur aku disepatani karo Bantala. Besok lamun tekan titimangsa patiku bakal dipipit Gunung Sapitu. Mati aku Yai Kresna piye Yai? Upama aku besok dipipit Bumi Sapitu banjur dadi apa? Nggih mboten dados menapa-menapa. Paling nggih ngantos geping nika. Mergi dipun pipit Bumi Sapitu. Aku gemang. Aku moh Yai. Aku njaluk tulung Yai. Aku ruwaten sukertaku Yai Kresna. Kula atur lenggah ingkang sekeca Kakang Prabu. Yen to Kakang Prabu menika ndaratur kula saged luar saking sotipun Bantala menika. Yo. Ya wis aku manut. Arep aku wong tuwa iki dasare ngelmune kalah tuwa nek karo kowe. Mula aku manut Yai Kresna waton aku besok aja dipipit Bumi Sapitu. Kakang Prabu kedah nglampahi kelayan Kakang Mbok Erawati. Tumindakipun berbudi bawa leksana tanpa beda kados Yai Prabu Puntadewa. Kakang Prabu sagah, ya sagu-sagu. Mboten paring duka. Ha iki sing angel. Nek kono ora nesu iki pancen aku iki wiwit lahir nganti seprene iki upama aku ki ora nesu malah mumet sirahku. Lah nek Kakang Prabu mboten saged ngracut nggih, mboten saged. Badhe luar saking sotipun Bumi Sapitu. Ya sagu manut. Ingkang angka 3 Kakang Prabu kedah lereh keprabon. Bondo donya Mandura kedah dipun danakaken dhateng kula nagari Mandura. Ya sagu. Kakang Prabu sampun lila. Ya wis lila. Yen sampun lila, Kakang Prabu kedah lereh keprabon bondo donya kedah dipun danakaken dhateng tiyang ingkang betahaken. Ya wis, aku manut Yai Kresna. Ingkang pungkasan Kakang Prabu kedah bangun kentapa wonten ing Grojogan Sewu. Kakang Prabu kedah bangun kentapa wonten Grojogan Sewu. Ya nanging sesuk lamun to perang Bratayuda dadi aku dikabari. Kula nuwun nggih Kakang Prabu. Prabu kedah ngubengi kali wonten jagat menika. Nanging jujuganipun wonten pertapan Grojogan Sewu. Ya wis mengko kancaku tak nitih Dwi Pangga. Puspadenda. Lajeng kula kanteni inggih putra purunan Punastyaka mangke Kang Narya momong Kakang Prabu. Ya wis manut ta. Yen mengkono Yai pun Kakang njaluk pamit tak bali ora Mandura lereh keprabon bondrut donyaku tak danake parang kawulaku. Tatkala narepa Kresna kantula sanyagra ring Resiwara Rajah Nawisuta Dimas Arjuna kula Kakang Prabu. Kakang Prabu Baladewa tinggal lereh keprabon semeniuska sawetara aku ngerti playune putraku Antarja coba tak papakne kaya ngapa ana wis dadi apa Antarja.
anglir bawan ingkang sinong wadi jagat kang kinarya momong generasi sepurnan Antarja kula ringkiwa saka tindak ngendi nganglang jagat sowan kersanipun Kanjeng Hyang Sang Hyang Hanantaboga merpekipun wa badhe nyuwun preksa ingkang putra Antarja menika kadhawan kadhapuk Senopati menapa boten upamane aku mercaya marang kowe apa kira-kira wis duwe katigdayan wah sampun kula menika gadhahi katigdayan dipun paringi pusaka kelayan Kanjeng Hyang wujudipun upas anta upas penganten upas werayang lah sing bebayani upas werayang menika ya aku durung percaya nek upas werayang kuwi ampuh dayane yen kirang pitados kula aturi nekseni Antarja Gro ora ngarepan iki ora tepake jalma manungsa nek pancen upas werayang ki mandi aja meneh pinanggya kelayan manungsa sedeng tepake bae mesti tak dilat mesti menungsane tekaning pati nek ora mati yen ngono durung digdaya kula aturi nekseni kula dilat tepakipun manungsa menika leng-leng ing driya mangun mangungkung ganduang rimang yayalino tan kanit Raden Antarja datan kapenggalih panjang kadhawan dilapakipun jalma manungsa ingkang wonten ngajenganipun datan preksa bilih menika tapakipun piyambak sigra tapak kadilat bayu pas warayang pesti kiparinging Bathara ngoyah ngayo Raden Antarja telas tulisnya sirna mergalayu Wandane bendara Antarja. Yo. Bendara Antarja tekeng lalis. Iki perkara kuwi kowe ora perlu ngerti. Nanging Antarja mamerke kasudibdyane. Yen Antarja ora tekaning pati mesti mungsuh Koko Prabu. Mula Antarja mati dina iku ora katut dapuaning Senopati. Petro, ayo. Enggal dirukti sak tatanipun panembah wandane bendara Antarja. Oke. Kadang kula Yai Prabu Duryudana. Nggih. Wonten menapa Yai? Monggo kula boyong wonten ngestina Koko Prabu. Yen Koko Prabu kula boyong para Kurawa unggul jayane mengsah adi-adi kula pedhawa. Ingkang saged mungu menika kadang kula Yai Arjuna. Dados kula mboten wonten raos ban cindhe ban siladan.
pokokipun kula kedah boyong. Kyai, kula caosi mergi kalih. Boyong ingkang raka menapa balanipun Kyai Prabu Pitung Hapsoni. Yen boyong kula menika namung kawuwan ingkang raka sajuga. Nanging yen kula boten kaboyong wonten ngestina pambiyantunipun Kyai Prabu Duryudana Prang Bharatayuda Pitung Hapsoni. Wah. Nggih, kula milih pambiyantu Wadyabala Pitung Hapsoni para kadang raja Mancanegari. Yen mekaten Kyai, kula aturi kondur wonten ngestina. Dipun antu-antu kados pundi Prang Bharatayuda Jayabyangun nyuwun pamit kula. Katangipun Kakang Dimas Arjuna kula Koko Prabu keparenging Hyang Jagatnata Nalendra ujung landian kang bakal ngancam negara Wirata disasarke ana Ndarawati. Mula Yayi enggal buntaran jemparing Nalendra ujung landian nyuwun pangestu. Gaya kilat kesit pindha kaget lumepasing jemaring ingkang wal saking Gendhewa tumanem janggane Prabu Locana Dewa Sirna Mergalayu kuandhane dmawah wonten nagari ujung landian. Ingkang sinung wadi jagat kang kinarya momong Jala sapa Setyaki kuwi sapa kala jurang jugruk sapa kala jurang jugruk pelakno sedare Gustiku Prabu Locana Dewa ora gelem semingkir bilai jenengan iya Werkudara kuwi sapa? Kala Kathung. Elana sedane Gustiku wa minggat bilai priyadi.
Bandara Werkudara. Apa Kyai? Gandeng sampun paripurna lakon Kresna Gugah menika. Kepareng kula matur iya. Sampun paripurna lampahan Kresna Gugah menika saged numasana dhateng para kadang-kadang kula. Padukuhan Widara Sakukuban saged mendhet saripatining lelampahan Kresna Gugah. Ingkang dipun gugah menika namung menapa mboten namung tata gelar nanging kedah tata gelar inggih tata batin lan mugi-mugi padukuhan Widara saklaminipun antuk sawaping purwa. Gandeng sampun paripurna keparenga kula nyuwun pamit. Anak-anak kula wonten kelenta-kelentu nyuwun pangaksama kaki danyang Nyai Danyak ingkang rumeksa Banjar Pekarangan bali padukuhan Widara saged paring pangapunten dhateng kula lan sak anak-anak kula. Lan mugi-mugi saged tegur ayu wiyana slamet saklaminipun monggo lajeng ditumpun tutup kori wonten ing enjang punika Kyai Sumaryo.